Padang bulan padange kaya rina remulane sing awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing gawe Tasritani kanggo sepo mangko sore rene tasritani kanggo sepo mangko sore yes padang bulan padange kaya rina remulane sing awe padang bulane kaya rina remulane sing awe nelengake ojo turu sore rene tasritani kanggo sepo mangko sore rene tasritani kanggo sepo mangko sore Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin Akadama bi'ilai sholat sholat kaimatan Idawabi mulkilai Zaman kepungkur Ono zaman tuntutan Esok rame-rame luru ramalan Zaman kepungkur Esok rame-rame luru ramalan gambar kucing dikira gambar mata ana wong turu ditakoni kaya wong edan cepet sing takon kaya wong edan Allahumma sholli wa sallim wa maulana Muhammadin Allahumma sallim wa sallim sayyidina Muhammad wa maulana Muhammadin adadama bi'amilai sholatan mulkilahi sholatan daimatan bitawabi mulkilahi
Dan, kelep naris tenan ya, Bi. Heeh. Kelep Lep. Woi. Bi. Lep. Lep. Pripun Lurun? Kowe kok lek gawe iket iso ngucir ngono iki kok piye iki? Andes nih kok. Oh, Andes. Oh, sik. Endi to Andes? Celuki boan kon Des. rene. Heeh. Tak kemi sabot. Kathoke mlotro. Sik. Wandam. Ora disabuki po. Mergone kiye iki ngetutut. Ora. Iya ya, Lep. Yo. Bos. Ayo. Ayo. Salam sik mah ayo. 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 Ayo Simba Simba. Ayo padha nyibat. Heeh. Ini matana. Kakek yang bola. Botahe wong edan. Kowe sing bocah wong edan iki. Ayo ya, wis Ayo. ayo. Yo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malah kok sirat. Apik, boleh apik. Iya, Ayo iya. to. Apik. Ana banji barang nih. Sapa? Lah kuno. Endi? Kuno kuwe sok. Ora ana banjine kok. Ngene ta. Iki banji. Darang iki suaramu to. Iya. Apa? Suaramu sih. Ayo, sampean wae sik, sampean sik aja. Wis ana bintang kejurian. Ayo. Oh. Ayo. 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 Ayo kue ngomong. Ngomong apa? 1 2 3 4. Baik semua ayo. Hei, dikasih kenalkan untuk Panjenengan Doyo. Bu. Mahtul Jaina mau gak kenal lah Mahtul Jaina. 1 2 3 4. Kretek. Para penonton. Malah mangan onto bareng. Dayo teko. Jalan Demoso. Oh. Jalan teko. Sopo? Le Paino. Hei. Le Tukijo. Seno. Sik. Wong kesal apik-apik kok teko kok ngono iku piye? Ora Kek model baru ya, model baru. Itu kok. Heeh. Gelane kloso. Luweh. Losone bedet kabeh. Ya wis. Pakano asu ngono. Pakano asu barang. Ayo kae kok. Oh iya, Jan. 1 2 3 4. Wes. Dayo teko. Gelane kloso. Sotone sapa? Kon boyo ngatemi. Oleh Gatemi. Bojone Bari. Le Paidi. Kole Sukadi. Wedian iki kok. Oh kok esik sen. Le Paino. Gelarno kloso. Klosone sapa? Le Paidi. Ngono wong. Wis luwe los dhewe. Ganti beda DJ. Ayo, gek dibeda. Ya, alhamdulillah awak dhewe tekan kene Mas Lep ning Margoyoso kene Heeh. dalam acara pernikahan mau. Pernikahannya sapa? Sapa? Numpang Sapa ayo? Lali nyong. Numpang kendok. Hah? Numpang kendok. Numpang gendong. Yang lali sapa, Bu? Sapa? Mas Paidi. Pak lambene kok oleh Paidi. Mas Abbas, kalih bakso, Mbak. Sapa riko? Wong tak omongi malah. Sapa yang malah ngene bojone. Iya. Sapa ya? Mas sepupu. Yang Mas Mas Abbas. Yo, kalih Mbak sapa riko? Mbak Sati. Oh, kok Santi. Waduh. Sapa Sinten? to ditakoni? Fiona. Oh. Karo Mbak Fiona. Sampun ngoten. Ngono. Mangkene numpang kendok tengah wengi. Lunyu sebelah. Mas Abbas. Kalih Mbak Fiona. Sampun halal. Didongake bareng lho. Hei, ayo. Muga-muga. Nek sampeyan Muga-muga engkang paringi. Muga-muga diparing rezeki. Ayo. Ho. Kentir dina iki wis pancen dos bae. iki aku kenter yo seplok ro kowe.
Ana ora dingin iki gak kenting. Ayo ora kenting. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mboten sah ngeten mawon Mas lagi ngenehi kula purun. Wis Mas ngene iki aku Ayo. ngerti. Wis rasah cerewet nyut. Tenang yuk, diredak sik. Ayo. Rodat ke sik. Pemimpinnya putih ya, Bang. Heeh, sing Sing putih. kene putih. Heeh. Oh iya. Kan jenengane Mas Mudali, Mbak. Apa? Mudali, Mbak. Mudoli, Bu. Heeh, Mudali. Kuwi pelatih apa? Ah iya kita kathok wis kombrok-kombrok. Kebol-kebol. Ora apa-apa ayo. Ya, terus. Apa rodate apa? Tolong rodat iki, Des. Ayo pro kanca. Siap, siap. Nyanyi Des. Ayo pro kanca. Warna. Rukun Islam. Rukun Islam yaitu 5. Ayo. Cacat turun. Rukun kang siji. Ayo wong apik aku seneng. aku nek seneng ta. Yo ayo. Yo. Dibalik di. Ayo pro kanca ngawerono rukune Islam yaiku 5 Syahadat loro kondang siji bisa sira selawan ati kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papoto ana ing wulan Ramadan kang lima ngaji lamun kuwasa ini nagerina menyadawi kalau agami nama Islami agami Islam juga yang terang asal dawe dari pangeran. disangkin Des arep-arepan. Kecil bingung pora iki. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo liman yang turun rusak bodohmu. Ojo liman yang turun rusak bodohmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo liman yang turun rusak bodohmu. Ojo liman yang turun rusak bodohmu. Rapiku asale agawe warna. Rapiku asale agawe warna. Dinamung sunat nulungi maring sembayang. Dinamung sunat nulungi bareng sembayang, nulungi bareng sembayang. Apiku asale agawe warna.
sembayang. Dinamung sunang nulungi bareng sembayang, nulungi bareng sembayang. Ya dikasih si Dorodo Des karo Mbak Malika, Mbak Malika masih bersama. Lab. Sesuk ngajak Andes karo Komet karo Cak Memet. Gawe turangga Kadir. Iya. Ayo. Apik wi. Ala katir tir, ala katir tir. Kadir. Ya. Si Doro dek. Ya, sapa? Ya kok kan ngadeg ora digandeng. Yo, Des. Kok iki kok ora digandeng iki. Wah, kabuk tang. Yo, wes. Aduh. Aduh, ayo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup ngateni. Ora kena jakane. Tak enteni tuweke. Waduh, piye kuwi? Kok wah dinteni tuweke kuwi? Ayo, baik buat ibu. Semoga ibu semangat ngelap ya. Kok jadi? Aduh, sikil gue sudah cenut-cenut. Ayo mbah, ayo. Cenut-cenut apa kenduk-kenduk? Sudah kenduk-kenduk. Ala katir-tir. Oh, salah ketir-tir. Ih. Aku weruh kalone. Aku yo gringgingen. Ayo, monggo, terus ayo mbah, ayo. Biyen mula sliramu wis katuri, golek bojo sing tresno welas sejati. Ing pungkasane sliramu digawe lara, ora urung saiki kowe dadi rondo. Kabeh iki ora perlu Delok wong loro wae. keturi, janjiku biyen aku sakut Iki lakon apa iki? Cukup kita berdua. Waduh, wis kaya kabeh iki ora perlu diketuri, janji
kumbiyen aku sagung ngeteni kaenteni ronde Wis kepatot Mari ngono kuat ya Allah. Yo. Kabeh iki ora perlu dikanduni. Janjiku yen aku sanggup ngateni. Kabeh iki ora perlu dikanduni. Janjiku yen aku sanggup ngateni. Raken obrawane kaenteni rajane Raken obrawane kaenteni rajane Yan Sing jan ki opone kok? Kimplak kaya duduk gule Kimplak Ora betah bos Piye kuwi Kang? Pak Lep sampean ae sing ngladeni ya. Terlalu besar buat diriku. Aku juga goblok dadak. Apa kuwi? Piye? Napa kuwi? Aduh, mutah. Kuwi ngapa Kang? Aku tak takon aku rung tau weruh kok ngono kuwi. Jan. Apane? Ngapa kuwi ndes ki? Terus iki Kim Weruh aku apa piye? kayak Des. Lep Sok pede. Kowe goblok dadak biyen wis Kuwi mau ngapa Kang? Kuwi Kang sapa jenenge? Des. Kuwi Kang sapa? Kowe ki napa? Sok ngawur wae kok dunekke petok ki. Kang Soim. Kang Soim. Oh, Kang Soib. Heeh, Kang Kang Soib rene kenalan ro aku Kang Soib. Kang Soim. Jangan dan. Jali. Des. Kowe. Heeh, Mas Andes ki ro kenalan ro Kowe aku ki kok. ngece kok. Tak omongi aku iki biduan Ryan. Heeh. Gak direyen iki. Kowe nek komene diwehke aku. Piye? Apa? Oke. Iki gak direyen lho iki. Ya Allah. Nono wedang kok. Kok malah pas kibra kok ngono. Rene sik. Mari kita bekerja. Oke. Situ. Kok malah pas kibra. Kalian ngombe putih goblok dadak kuwi Lep Ayo semuanya mie dulu ya. Ya Allah. Mie dulu. Iki nek kaya Pak Kiai ora didelok. Eman-eman. Eman-eman didelok. Ora Mak sandalku iki. Mak, Ke delon. sik bar iki tak gawake Bali, Mak. Apa nih iki? Sing digo Bali. Yuk, Mbak, iki apa to? Wah, jan aku Ya dadi apa? aku dadi komene Ayo. to. sik ndak kopior to joget ki sik Yo, yo. ndak kopior kowe Piye iki? sik kopior Yo, aku kopior iki. heeh kowe goblok dadak kok kempawan kok yo cedhake neh arep-arepan cedhake Iki Andes ki mah godani cewek-cewek kok Andes ki kok. Oh. Kira kepiye kuwi? Kampul. yo saking sampean ngarep Des Riko ngarep cah loro mafailatun
Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafailatun. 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 Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Marprono, Marprono. Kelangan iso dikiwes. Kelangan Kelangan sapa, Mbah? kembian asun Aduh. Alah. Sing alon to, Cah? eman Lara rasane atimu lara kujangan digawa wong liya lina sencoba ngalilang masih apa langsung ngerasa Des, tak kandai ini. Kowe ki wis debet kendi. Kali jambe tak kena. Angsun karepno bisa ambiko. Selawase yo mung ambiko. Tapi kala di maning ceritane wis beda saiki kowe digawa wong liya angson karepno bisa ambirika selawase yo mung ambirika tapi kelan di maneh ceritane wis beda saiki riko wis sing ana digawa wong liya kelangan iso dikiwes kelangan kembang nganson memang rasane atimu lara kujangan digawa wong liya sun coba ngalilang masih apa tak rasa kelangan isan iki wis kelangan kembang angson eman-eman rasane atiku lara ku kangen
boten sun rasa lila son coba kalilangatno pasio apa sun rasa